ngoten. Nah, mila dados kami gatosanipun Pak Adi. Nggih. Pokoke Adi, lumantar kula Pak Adi. Nggih, ngoten mawon. Nek Pak Kangkong mengke badhe wayangan piyambak. Nggih. Kalih Ibu. Nggih. Kang dagelan mboten mangke kalih Ibu wayangane. Enggak. Mbok menawa kok nyekelke HP-ne. Enggak, aku wis duwe gareng jajak orang nganggo kowe. Oke, baik. Oke, baik. Aku tak melu Mbah Minto. Nggih, niku tok ya. Oh, tak ora-orane ini pahlawan saya juga. Nggih. Oh. Pahlawan apa aku tau labuh apa karo awakmu iki? Sadurunge ngajak dagelan gareng liya ki aku ki wis deret-deret rono ki malah aku sik Pak karo Pak Kangkong kuwi. Nggih. Terus ya Pak. Nyapa? Wis dadi dadi masalah Pak pisan. Terima kasih. Nggih, pokoke niku nggih saged kulaturaken minangka talang aturipun seniman-seniman yang ada di daerah. Silakan anak-anak untuk berkreasi, berkreativitas, golek jeneng, golek apa jenenge pengakuan di masyarakat. Kowe anggere we mayange lek apik ora usah dadak neko-neko lek wis dikenal ditanggap to Mas. Lah ngono to. Nggih. Garapane apik, wayang apik, ora mau ngandelke satu aspek aja, semua digondeli, sabet, catur, guyon, banyol, musik, pensinden dan lain sebagainya. Diopeni kok lek ya payu karepe dhewe. Nggih, betul. Nggih. Nembang Pak. Apa Mas? Aku ora iso nembang. Lah ngono wis pira-pira dina yo karaoke nang TikTok lho kaya. Apa ya? Ngapalke lagu, Pak Kangko saiki ngapalke lagu. Apa? Lagu. Napa? Sing dinyanyekke legit mau. Endi? Duh, gede dawa masih dinyanyekke. Duh dewa to. Nggih. Ya anu mawon. Sesideman mawon. Kali Pak Putut yo aja aja mangane to. D nggih. Oh, lah. Kuwi wong tuwa sing ora ndek prihatin iki yo ngono kuwi kok. Ngerti lho nek anake lagi ngono mangan wae. Ngono. Ngertine anake mumet to. Jenenge wong tuwa ora ndek prihatin ngono. Ora kok balekke ra. Rokok ki gabrul ngene dalan iki mau Pak. Aku paham, dalange mumet aku paham. Piye-piyene aku ngerti. Tenang. Pokoke nek Pak Kangko nek gareng tralalai tenang. Kintalan lho, kintalan iki. Tenang. Amin. Ngono, iku caire kapan? Ngono kok ngono wae. Lah iya. Tenang, sing tenang. Paham, aku paham. Iya. Paham sapa wong tuamu. Piye sisi dimane piye bawane? Wiwitane. Iki karyane Pak E lho. Iya. Karyane Pak E. Hang derek sang pekek. Lha iki karya Mbah Haji Sukron Suwondo kok iso lali? Ndelok dicorek kok kakak apa piye? Iya. Aja. Priya bagus. Kang ulah budaya sowan menyang kutha gedhe. Jane kaya dalang suarane. Iya. Mike tek kaya kurang anu nek ngangge wireless niki kaya anu ngoten lho Pak. Nggih, maksudnya nek dalang iki kan kabel. Monggo Pak. Kasane les ngono Pak. Nah, ngoten. Monggo Pak. Salah ya. Yo joga oke to. Yo padha wae iki isone sape kok. Nggih, nek sonku elek Pak. Lah ya son elek to. Kae piye nggih? Uluk salame piye sonmu? Artetar maritur parmatur kartur. Lah kek Karul pun dirikor pagelaran pairak kurit akan pun tindarke dene dikir arem dirijor karkor. Kuwi sone mereke apa? Politron. Oh, mini kompo. Mini compo. Ora kompo tulisane compo. Oh iya, aku tahu krungu banyolan kuwi to. Iku nggene tralala, senes jajah. Oh iya. Bendoro terus kayung yun Moji-roji. ya Gareng gepeng. apa ki mau tekan ngendi aja omong aku lali. Selendang kuning kang saking oke kagem Pak Eko Mugiono. Nggih. Salam kagem panjenengane komandane Cikarang. Iki lek sing nyanyi, mbok sing nyanyi kowe ya, mbok sing nyanyi Birgita. Kuwi kurang mlebu ning ati, lek ora sing nyanyi sing lakoni dhewe. Nggih. Yo enek kok tak omong. Sing nyanyi Mbah Sukron Suwondo, wong sing rekto Mbah Sukron Suwondo kok. Tekan ngendi mau?
Swara kurang